sehat raga tentrem jiwa dening Tri Julia Indah Lestari. Tan kena lali marang sehating badan, rumangsana waras iku rahayu kang utama. Ing saben dina kudu ngupadi kawilujengan, jumbuhing pangan tindak tanduk lan tetepa. Ulusing ati kang resik bakal nulari raga, lumantar disiplin gesang dadi ayem. Iku tanda urip kang ngurmati Sang Hyang Widi. Aja nafsu, aja lali ngaso, ben waras tekan tuwa. Iringana laku sehat nganggo rasa syukur, nulya urip kanthi panggalihe kang wening. Dedasar niat sehat bisa digayuh, ana daya ana kekarepan ngowah nasib. Hangayomi diri saka lelara lan ngemu salah. Lestang tunono olahraga lan dahar bergizi. Elinga sehat ora mung kagem awak nanging uga batin. Sumunar urip nalika raga lan rasa rukun, tresna marang urip awujud ngurmati Gusti. Anggonmu ngupadi waras iku laku utama. Rumat awak ben bisa urip saras tanpa kendhat. Ing tembe slamet tekan wekdal pungkasan.